Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama denganku Wakili Mas Goblem di konten keluarga Mas Goblem. Halo pemirsa, beratus sik. Kok wetenge ngeleh ya tak review masakan hari ini. Masakanku iki nganu pemirsa, nek sing sayure bening sawi putih sing ana tak weni urang lah kuwi nggo jujune aku trae pengen sambel. Mbah apa jenis identitas saya sebagai warga negara Indonesia sing kebanyakan suka sambel ya wis aku gak percaya nek sebagian besar ya relatif sebagian besar iki warga Indonesia paling seneng karo sambel, gak mungkin ora percaya. Mas ya ana sing muni Mbak Eka plenggane mangan sambel, emang sambel paling enak. Takoki lho Pak Bupati senengane angger ngevlog nang kontene mesti goleki yo ono sambele. Oh, apa nih sing kita rakyat biasa gak afdol nek gak sambel. Padahal sini ki Lombok ki tanaman saka Amerika Latin lho pemirsa. Amerika Latin pokoknya daerah Amerika ngono digowo para penjajah dikenal nang Indonesia. Nek Indonesia kan rempah-rempah kaya cengkeh, polo kuwi memang asli Indonesia. Nek Lombok kan asli tanamannya kok daerah Amerika. Aku ndelok jarine ngono. Ya, gue ya bener ya. Aku gak percaya nek relatif sebagian besar Indonesia mesti doyan sambal. Aku gak percaya nek gak doyan. Ana semene gak doyan tetep sithik atau tetep doyan. Ya para pemirsa. Pembukaannya guyon-guyon pemirsane kontenku gak iso gak perlu tegang-tegang. Konten keseharian, konten santai. Sebetulnya santai tapi kita saling menghormati dan menghargai. Nah, aku ngono pemirsa. Aku ngonten juga aku gak pernah marelek. Sebetulnya aku nek kene konten berkarya. Bah dinilapi apa ora niku balik nang awake dhewe-dhewe. Ya aku ngono ae. Sepenting siji kita makan. Oke. Alhamdulillah. Aku tuh dieling food vlogger Mbak Dewi. Oke. Beliau nukoni jajan-jajan pedagang kaki lima ngono takoni. Sip Mbak Dewi lanjutkan. Di pedagang keliling itu ditukoni. Pedagang UMKM ditukoni. Sip. Semangat. Hari ini sambal udang terasi. Mau takai anu pemirsa. Aku nang kulkas ki sik ana tomat 2, masih ada tomat 2. Kayak aku tuku tomat seprapat, iku sing golekku sing rada mentah. Dadi misalnya berhari-hari kemudian pengen tak masak, dadine mateng, gak gosok-gosok amat. Oke, kita asine tuku nang pasar, iki sambal urang itu. Tapi sore bengine tak beteti pemirsa, tak buat saluran pencernaane taine kuwi ndase tak buat. Dadine kan mlengkuwer ngene. Kan iki bagian tain saluran pencerna saluran pembuangannya kan kene, bunga ambek nang kene. Sing ireng ditarik kok tali kuwi lho pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Sampai delok tunggu kontraktor bisa. Bapak Lurah. Sawah yang jadi berhari-hari. Si orang bisa. Orangnya empuk. Si orang laut tok. Gak orang Kanjalan. Nek orang Kanjalan ketara. Di story bakul. Kadang bareng cumi. Mbak, anggere aku ono cumine wis entek. Mbak Titik langgananku. Tapi kadang minggu apa Senin paling muter anake mondok misalnya. Iki mau wis bedhok apa nyuwun bisa? Aku lali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Aku kadang blank lali pemirsa.
Kesporong nih maaf ya. Awur-awur empuk. Itu kayak omai Mbak Farida Nurhan. Awur-awur empuk. Aku sering juga apa ndelok food vlogger apa konten-konten kreator sing sudah kenalkan sing wis jos-jos bisa. Mbak delok Mas masakane Buban Gomez kuwi. Wis ahline masak bisa. Kadang yang delok tanggoku dhewe Mak Damis masak karo time. Asline pera tak buka ki ketok gelap ya pemirsa, nah warnanya warna biru cete. Sepi meneh. Tak burak yo penguripan golek mangan. Barang kelan miber gak? Empuk bisa gudi-gudi bisa. 22.000 kita seperempat tak delok tes seperempat nggak sadano. Kurang itu seadan bisa. Ini tak delok iki kita ukuran seperempat, cuma gudi-gudi urang iki. Gak mesti isine sih, tergantung ukurannya Pak. Ukurannya Pak angger piro isine, penting kan timbangannya. Terus berapa? 22.000. Nek cumi suwe gak tau tuku aku bisa. Jate memang biru bisa. Wis kepengennya Mas Santo ke biyen aku manut sing duwe omah bisa. Dalam arti sing duwe omah iki kepala keluargane saya tak maksud kan aku wakili. Penanggung jawab kedua nih. Ya, nek satu saat nanti dicat putih ya gak ngerti. Pokoknya nonton terus seperti apa nek putih. Mbok aku ora kepikiran Mas Santo sing milih apa misal. Wis tak rancang saunge poso mbek Mas Santo. Setelah ono rezekine yo tak cat kabeh. Kuwi ambek melitur kuwi lawange ben ketok seger kan wis suwe misal. Blawus. Jogo mbek jero iki gak termasuk kamar dua kaleng cat. Ya boleh satu saat nanti bodoh tahun depan diganti putih juga nanti. Aku untuk Mas Santo. Menurutku gak sepiro peteng sih. Cuma kadang lawangan ditutup, gak terlalu gelap. HP Mas Santo itu diganti suasana. Warna biru ditimpal putih sepura ya sok ben biru. Tak ngerti aku bisa. Mari pernah warna gelap terus tenang iso pura. Maksudnya dalam arti pernah warna sing
Biru iki ditimpal putih iso kurang. Misale lho. Nah, ya kita lanjut dulu. Pokoknya terima kasih. Ojo lali like comment sampai keluarga Mas Goplem. Ojo lali bus kubrak kufan. Nak nakon baik as prosing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.